wabarakatuh. Kembali lagi di channel Viro Suruh Munyo. Hai hai Bu ya. Kali ini ada saku. Apa Bu? Benuk kok nak sporot Munyo pemirsa. Ambean sempak seng. Kok masuk. Kalau sporote klot lho. Sen. Dia apa niki? Tapi jek seting sak udel, sak udel. Nek sing digo ki sporote mbani. Enggak masuk iki. Iya le. Iya. Kalian gak percaya aku, pas korote wes cili. Aku gak suara tapi cek api yonyo, lo putih cek an. Nah ya cek api genku. Saya ini malah suangar guys. Ini gak gue polanya kaya apa gini. Jadi kaya gini kalau korote jian ngeri. Ngeri. Sita ini Wis kiki. Kuwi kule. Bolong pasane. Aja le, le kita. Oh, gak tak dudono iku lho, ngene tok. Kita penyelengkap beli kaos. Aja kaos. Beli es. Beli kaos poror. Mari kita berangkat. Let's go. Kiki. Kiki monyo ape? Ngeprai bakule tapi lho yo masker. Aku kopi rek kok. Dia artis apa-apa? Tak bidal. Kok tak monyo artis gaya, guys. Delok kae. Ait. Maskernya coplok nyo. Kok gak ketok? Jam 3 Nek Mbak tak potokno, Mbak. Iki sakmene kurang gede purahan. Nek. Gak. Yo, kurang gede. Kawak lho yo. Ayo sene omah ketok. Karo ya Allah, ngenteni artis. Krene iki ngetra artis foto, guys. Engko biyo iki sing pengen. Pakai kamera. Dian. Ah, iya. Suruh monyo. Ini aku. Aja. Ali aku dia sana ngai. Zak iki. Yo. Kena kaya iki, Mbak. Kene iki lho. Siro. Aja sithik. Tule aids. Aids. Ngeri. Terima kasih. Mbok e. Ora. Aku kurang alihan yo. Karena ini dia pengen anak lanang dipanggil. Apa sekuat si merem? Si merem. Kau jajal dek. Alah. Wah. Pas ayo mbak yo. Nak sengi kiki kecilan yo. Gede neng. Gede neng. Kok gak gamble? Yo lah yang mana ini? Tek molor tek. Mbak iki kecilan yo. XL. Dah karo mau ngomongnya gimana? Ini udah. Jadi, emang sengi kiki lah. Masuk warna. Ora kok warna. Nganu ae pink yo ya. Iki pira siji, Mbak? Iki nek mek 3,5 nek diajar siji. Nek kuning padha. Nyanya. Lah terus. Ya Bu. Renang. Jajal. Wes renang gak duwe. Bosen dipesthikene kru. Iya. Duwe lali. Walah yo. Seneni bak oleh. Nanti aku pengen. Yo kan jajal kok golek sik, engko nek enek kok tuku sing biasa. Nek golekno, Mbak.
kok soyo pas nih yo le yo jalan yo let's go eh challenge ngono ae tekan omah yo yo wani okay. Tapi saya warna pink ya yo ra iso tas sekolah warna pink tak wes to wes nyondang yo kok dilanjut neh heeh kok dilanjut neh arep-arep ane saya gili-gili let's go pas ke poro orang. Langsung dinggo jere petekan omah. Kaya badamis. Oke, okay. Gak sah malu-malu, guys. Golek duit. Golek duit gak oleh. Oh, gak oleh. Gak isin, gak oleh isin, malah ngisin ngisini. Balik pintu 5. Nek larang meneh lawe. Wis gak 5000 siji. 5000 kok sing MBR anu, Mbak. Kita jurung. Wis kasih yo wis oleh iki karek tuku sing pakseng. Mbak Eka duwe wonge. Kae. Yuk. Tapi enek sempak. Yuk les go yo. Oleh sempak seng. Sempak seng. I jumlahnya bakalan mana? XL. Tapi niki pas nggih, Pak. Panggil arene ku pas. Kecilian. Satu pinten? Itu 6,5 juga. 6,5. Warnanya kan dia, Dek. Sudah 5,000, Pak. 6,000 pun, Pak. Si mana, Dek? Iki. Yang milih. Ayo, Mbah, ciplok. Siji apa loro apa loro? Wes standar ae. Ora milih sing iki. Sing akeh nyo. Lah iki rokok. Satu. Iki neh. Neh. Biru neh. Iki kecil ini, Dik. Sing gedhe ini lho. Heh, kelapi. Biru kuning. Oh, padahal iki. Ning kene kok. Iya, padha. Iki. Iki lho, gedhe, Bu. Dikas yo, monyo cek milah. Yo le. Gedhe-gedhe iki golek e ben cepet lolos. Ibu. Iki lho, Pak, sempat. Pak, oke. Ya. Ya. Monggo, Pak. Ki monyo wis entuk guys. Kalau ndang mau pemirsa, alhamdulillah. Alhamdulillah sudah dapat. Cek mau muter-muter anak itu gede-gede. Aku kan yang pernah eksperimen. Nggih pun, Pak. Yo, Mas Boyo. Iya, guys, wis entuk. Sing digoleki monyo. Iya. Nek klambi apik-apik pengen perahan. Mereka ada di duit, jadi ini dia gak pengen nek di matep-matep ini, pokoknya jambes dengan jalan nah, ya. Ingat yang mengharap ya? Iya, ingat jangan menoleh-noleh ke yo. Belakang iya, saya oleh let's go, kita pulang yo. Yo guys, ngelak mami ruku es tahu kamu tahu sih iya lah tapi ngelak tapi kamu pilek ini gak boleh minum es ini syukurin boleh sedikit kok gak popo tombo watu gak boleh deh gak boleh alhamdulillah gak boleh es yuk kita let's go kan saya sudah kan rumah kita jina aku ambil apa diduduh no mak guys oke mak kita separuh es meremek apa ini? Ini kawak, oh cek api-api di dunia oh ini deh lalu ini saya itu aja tak di dunia sempak seng sempak seng, sempak seng kok enggak kena ini gak sedang ya cek sedang ya tinggal lah seng ini ya cek ini gak separuh seng anyar kalau sesuai lo kesek dulu tak lalu ini mak oh, dah tos anu pendele ketok. Yo ben eh ora popo jek apik cah aku maneman jek apik ngene. Lah, jek maneman. Mang tumbas 3 kaos porote sing gede-gede. Ki bakalan tak wae. Sing dinggo ketanyar kelu kono. Jole. Yo, wis tak dondo maneh tak simpen.
Kuwi tuku mesin jahit nggo jahit celana apa nek sing. Dimang tuku kaos porote 3. Alah, Ma. Dimang sempak senge papat. Wis, nang penutupan sempak yo aja sing ngene. Wis yo guys, rantu hari ini. Cukup ketok kok kirane apa wong sempak e. Wis yo guys, rantu hari ini. Tumbas kaos porote dan sempak. Dan sempak. Aja sing kok. Berarti kaos separot sing suwek wis rapi. Tinggu. Iya, tinggu. Iki sing kaos separot sapa? Kaos separot. Sapa? Mbak Ha. Iya. Wis jaga sampeyan iki jangan lupa subscribe di lonceng dan like, komen dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyak ya di bawah. Iklan terus iki ben aku sebayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai. Assalamualaikum.